Padha karo wingi kuntet takon aku, "Bah, pripun carane dek kula dadi wong sugih?" Gampang. Pripun? Golek tekek sing muni awan. Maksudnya piye? Lah pengen dadi wong sugih, golek tekek sing muni awan. Maksudnya ini awan oke no. Enten, Mbah. Ora ono. Loh, lah ya. Enten, Mbah. Ora ono. Gonku awan muni tekek. kok. Ya ora ono. Loh, lah Ya sak nggon-nggon tekek muni tekek ora ono tekek muni awan, awan, Oh, awan. alah golek tekek sing muni awan. Ora ono. Iya ya wis. Padha karo kowe dipeseni, aku pesen karo santriku. Iki meh bulan Ramadan. Tolong hindari dua hal. Napa? Orang ziarah di kubur mendoakan orang mati. Kuwi haram. Itu sama nih. Orang ziarah di kubur kan Iya. haram. Orang ziarah kok dikubur. Loh, orang ziarah kok dikubur ya Iya haram. sing urip kok dikubur lah. Haram dosa kuwi, Dosa. ora oleh. Kalah. Kayak aku ini berfatwa. Nggih. Haram hukumnya di mata ulama, urung ono tenanan iki ben salah nangkap ya. Nggih. Haram hukumnya menyalakan mercon di mata ulama. Haram kuwi. Toloken le. Ben bledos. Blitar Sembledos bledos omahe. matane kok. Nah, padha karo fatwaku sing terakhir wingi. Nggih. Saya mengharamkan panjat pinang. Nuh. Karena yang benar pinang panjat. Kok sakit, Pak? Dipinang dulu baru dipanjat. Ngono. Nggih. Ah, Leres terus jenengan niku, Mbah. Apa? Dawuhe jenengan sanjang. Nek enek sapa-sapa nek pengajian terus mangan gedang, kuwi gedange kiai balik Setruk, Nggih. setruk. Setruk. ngoten lho, Mbah. Setruk. Ngoten niku. kowe Jenengan lah. Kowe Ngoten duku. lho, Mbah. Heeh. Kowe duku ta? Aku no duku kok. Aku ya duku. kok. Lah iki kulite sapa? Iki mbah. Lah sing pisang biasanya setruk. Setruk. Lah duku biasanya jantung koroner Corona. biasanya. Wong ki ora oleh ngomong ngono. Aku mau- truk dadi udunen balik. Lah kowe nyapa, Pak? Lho, kene abah. Alah, padumu arep mbok pangan dhewe. Alah. Waduh, bae mbah. Aku cukune kok. Tak cukune. Iki si ini wong wedok iki lho. Li. Ya kok sakit, Pak? Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Lah kalau. Nggih. Kayane raine wow. Tungkae weh. Ya ampun. Ya pada cah lemu iki lho ya Allah, sak awak Nggih, bokong kabeh iki lho. Nggih, teng weekend, Mbah. Lah, imtisalu awamirillah niku artinya apa? Imtisalu awamirillah. Melaksanakan semua perintah Allah, wajtinabu nawahi. Meninggalkan larangan-larangan Allah. Jadi lah pengen selamat kuncinya mung takwa le. Nggih, Pak. Ono perintah laksanakan, ono larangan tinggalkan. Tinggalkan. Tidak hanya beragama, di dalam berbangsa pun sama, semuanya ada aturan. Banser wi lho le, kuwi yo duwe SOP. Oh niki. Iya, Sop, Mbah. walaupun kalah kok sop lho, SOP. Lah ki sop. Duduk aja mbok singkat. Coba suwe-suwe ngaji karo kamu tambah goblok ya, Tet ya. Aja mbok sikat, Pak. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Kowe sekali-kali anu, cangkemmu disekolahin dhisik lho. Awakmu ngerti ra? Ngopo wong posoke cangkeme mambu? Lah Duh, napa, Pak? anjane mboten dar napa-napa. Ora. Itu ada uap dan usus Ora. yang mengeksperimen. Ora. Pencernaan yang kurang Ora. Niku pancen Ora. Urung jawab ya ora. Sampeyan. Kamu tahu kenapa wong poso cangkeme mambu? Lah niku Pak lho. Soalnya cangkeme ra tau diinget. Eng. Sesuk njaluk tulung, Geng. Nyapa? Mbokmu sing ngomahke lek bene ngeten lek bene poso. Ya. Bene benjut. Lho sayur ra diinget mambu, berarti cangkem ra diinget mambu. Nggih, pun nggih. Manut. Banser umpamane sebagai organisasi kemasyarakatan juga punya SOP. Apalagi lembaga negara seperti polisi, Nggih. tentara, Terus dari ASN, Nggih. semuanya punya aturan. Dan aturan itu pasti isinya cuma dua. Kalau bukan perintah, larangan. Lah, manusia yang selamat itu siapa? Orang yang taat dengan aturan. Umpamane, lah Allah ki perintah lho, kuwi mesti ana apike. Lah dilarang, kuwi mesti ana eleke. Contoh, contohnya, Pak. kenapa agama mengharamkan orang minum alkohol, mabuk umpamane. Nggih. Kuwi yo ana apike. Dari sisi kesehatan. Leres. Umpamane, mila cacah mabuk kae tak ceramahi. Tegese napa? Senajan to awakmu mabuk tapi aja nganti ninggalke salat.
tak ceramai alon-alon. Alhamdulillah lek ono hasilnya. Hasilnya pripun, Pak? Mbiyen pecah-pecah iki ning kafe ketemu aku do ngene. Saniki. Saiki kabeh ngene. Alhamdulillah. Salat. Bah. Ora salat. Ngono. Biyen ngene nganggo botol, saiki ngene nganggo galon. Ngono. Ya salat kok kepiye to? Ngono. Salat, duduk galon salat. Contoh meneh umpamane. Kenapa agama Islam mengharamkan orang makan babi? Nggih, Ternyata dari sisi medis itu bagus. bagus. Kamu tahu babi itu mengandung apa? Iya, anu Cacing pita. cacing. Oh, salah. Cacing pita. Ora. Anu, Babi tidak mengandung cacing pita, Bakteri. tapi mengandung anaknya. anaknya siapa? Ya naik babi masa anakmu? Wis ta, manut ta. Aja nganti lali, sesuk ngeten lambene mbokmu. Aja nganti Tirtoke lambene mambu. Babi. Ternyata takwa itu didesain untuk menyelamatkan. Maka orang yang taat aturan pasti dia selamat. Contoh, imtisalu wa amirillah terkait dengan Isra Mi'raj. Allah perintahkan dawuh tentang sholat. Ya sok manut wae sholat. Kenapa? Karena sholat itu perintah Allah, bentuk komunikasi antara seorang hamba dengan Tuhannya. Kan ngono. Nggih. Lah kowe nglakoni aturan selamat. Lah persoalannya awake dhewe iki senengane nglanggar aturan. Lo ono perintah ditinggalke, lo ono larangan malah dilakoni. Sehingga nyuwun sewu. Kenapa hari ini banyak orang yang tidak selamat ngelanggar aturan? Banser, dia punya aturan. Kok ono anggota sing macam-macam diceluk karo provos. Banser ki ndi provos li. Ning ya gue mau sak wedi-wedine anggota banser karo provos tetep wedi karo bojone. Oh nggih. Lu tenan. Wong lanang lek ning jaba kaya Raja Wali, ning omah kaya emprit. Aku hooh. Aja nganti lali, Heng. Iya, Mas. Mulih. Diinget. Sak pinter-pintere kiai le. Nggih. Diketak bojone ya goblok ndadak. Kamu tahu enggak? Wanita adalah pemaaf terhebat. Kok sakit, Namun Pak? penyimpan memori terbaik. Kuwi wong wedok tak kandhani. Wanita adalah pemaaf terhebat, namun penyimpan memori terbaik. Mila wong wedok iki lak dilarani, ora tau lari. Lak dilarani, enggak pernah lupa. Tapi kalau menyakiti, enggak pernah ingat. Itulah perempuan. Wonge ya teko iki, heeh. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insyaallah. Mboten, Pak. Luweh parah. Oh. Terus kula mboten. Sing liburi diulang bah diulang telat. HP-ne cross ra duwe kuota. Lah iya. Kalau suara anak kuota nih. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, Dunia ini akan indah dan baik-baik saja. Malah kalah kita menegakkan aturan. Polisi yang duwe aturan. Mila senajan to jenderal bintang 2 salah ya dihukum li. Betul? betul. Nah, mila kanca-kancaku polisi sing ngawal aku rene ngaji wis ra apa-apa li aku ngomong. Pangkatmu cilik ra apa-apa, bayarmu titik ra apa-apa, sing penting selamat. Daripada bintang 2 vonis mati. Makanya aku tahu selalu bilang, jangan malu terlihat miskin, tapi malulah ketika pura-pura kaya. Lah, saiki akeh wong nglanggar aturan ki napa? Soale mergo kesusu pengen cepet sugih. Mila halal haram hantam. Orang ngerti aturan. Padahal agama didesain untuk menegakkan aturan. Lho, saiki awakmu pelawake duwe aturan kok. Wonten. Aku saiki tak takon, awakmu lek manggung kok mangku purel kayak izin ora? Napa? Kowe lho lek ning YouTube-mu lho, kowe moro-moro ana penyanyi ayu mau pangku ngono kae ngono. Aku jane yo pengen ngono lho ngono. Tapi lek yo ora pantes, mosok kiai mangku purel gitu. Kula niku pundutane sing gak damel bisane, Pak. Halah, saiki ben jamaah iki ra suudon karo awakmu. Kowe nyanyi karo sinden, moro-moro mau tarik mau pangku ngono kae. Nggih. Nah, kowe ngono kae bojone sindene nesu apa ora? Duwe pengalaman ra bojone nesu umpama? Nggih wonten. Sing nesu. Ana sing nesu. Wonten. Terus Kula mandel mawon. lah ngopo? Lho, mbah aku. Akhirnya tak kula ngaten, "Pun, aman, kula bagi rata." Kula ngaten akhirnya. Apaan sih bagi rata? Iki cerita sing dit, Dat. Iki dudu sing Aku ki takon awakmu lak mangku purel ki lho. Kan kalau kamu nyanyi itu di YouTube, di pertunjukan kamu. Nggih napa mboten, Bu? Ada toh cewek cantik tahu-tahu dipangku sama Kaya Ted. ruwae, gak nggih. Gantian karo Percil. Nggih, niku kan kula ngaten to, Pak.
Terus kula ngeten non sewu lho, non sewu lho nih. Saiki umpamane ceweke Hengki, kuwi sing mangku umpamane praktek. Umpamane kok. Praktek contoh. Contoh, sing dipangku Hengki. Seneng. Umpamane Hengki penyanyine. Seneng Engki. Seneng. Mas, Najis mugolado. pangkunen aku, Mas. Umpamane ban niku kula ngeten to. Dek ngeten, celek ngeten, terus tangan niku kula cekel ngeten. Lah niki kula tarik purun, berarti piyambake purun. Lah ditarik mboten nggih kula culne. Oh, orang mau paksa. Mboten. Tahu kula puweksa mak blek lah kok ngentut. Apa ene penyanyi yang ngentut. Nggih wonten Mbah kejadian ngoten niku. Akhire napa bojone nesu, Mbah. Terus? Kula diceluk kali percil. Kowe kurang ajar kowe. Kowe mangku-mangku bojoku ning njur pentas. Aja kaya ngono kuwi. Nyapa gur sediluk, terusno ngoten lho. Mboten. Ngoten niku, Mbah. Rupamu. Nah, orang itu kalau melanggar aturan Bapak Ibu pasti masalah. Makanya kenapa dalam agama ada istilah seksa dan neraka. Seksa dan Neraka. bukan, seksa dan nikmat. Seksa ki neraka, nikmat ki surga. Surga. Oh, siksa Ada balasan. Fajazau sayyatin sayyatu misluha. Kenapa? Supaya manusia itu terprovokasi untuk baik. Umpamane wong sing gelem salat 2 rakaat sebelum subuh, pahalanya akan diampuni dosa-dosanya walaupun sebanyak pasir di lautan. Mila aku mbiyen duwe agenda le, aku lah ben isuk kan mbiyen zaman aku sik selo zaman kuliah, kuwi menjelang subuh ke aku ning Sarkem. Kan subuh 4:30, Nggih. jam 4 aku ning Sarkem. Lah jam 4 itu biasanya bubarane bocah Sarkem. Sing barbar kepayon krotone kuwi, heeh. Roto. Heeh. Lho kan mbak-mbak Sarkem kan penjual kroto toh. Kok kroto to, Mbah? Pakan manuk. Manuke sinten? Ya manuk iyaka. Mana ya kah? Lah, Lagi bocah. niku biasanya nyuwun sewu. Saya aturi mereka untuk mandi besar, saya ajari bagaimana cara mandi besar, kemudian mereka saya ajak ke musola. Karena di tengah Sarkem itu ada musola yang besok mau saya rehab sama Mas Yaka. Oh. Dulu musola itu mau saya beli nggak boleh. Kemarin pengajian terakhir saya bagi 160 mukena. Mbak yang punya musola ini bilang, Gus Miftah, dulu Gus Miftah mau beli musola ini, nggak usah dibeli Gus. Terus pripun Bu? Sekarang saya wakafkan saja. Lah, musola itu dulu menjadi saksi bagaimana kemudian mbak-mbak itu saya ajak sholat subuh berjamaah. Saya cuma bilang sama mereka, sebanyak apapun kemaksiatan dan dosa yang kamu lakukan, 2 rakaat sebelum subuh akan menghapus dosa-dosamu. Sehingga nyuwun sewu, mereka habis maksiat, malam mereka bermaksiat, mandi besar, melu aku ning masjid. Aku ngimami sholat, Allahu Akbar, mereka melu sholat. Loh, saya ingin tak kandani, lonte aja gelem sholat. Walaupun demi Allah, demi Rasulullah Bu, saya tidak pernah memanggil di hadapan mereka lonte. Kan gak mungkin aku pengajian para lonte rahimakumullah, kan gak mungkin. Orang mungkin. Iya ora mungkin. Biasanya begitu saya sholat sama mereka, sholat qobliyah subuh, kemudian sholat subuh. Saya bacakan ayat-ayat untuk memotivasi orang-orang berdosa. Kok begitu? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Itu biasanya kalau saya ngaji di tempat seperti itu, yang saya baca itu ayat-ayat untuk mendatangkan semangat mereka. Karena saya bilang, surga dan neraka Allah ciptakan sama-sama untuk para pendosa. Allah ciptakan surga bagi para pendosa yang mau bertobat, dan Allah ciptakan neraka bagi para pendosa yang tidak mau bertobat. Maka begitu sholat subuh, biasanya saya bacakan ayat-ayat untuk memotivasi mereka. Habis Fatihah saya baca, umpamanya surat Az-Zumar. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Dan luar biasanya apa? Kalau saya ngimami sholat sama mereka, saya bacakan ayat-ayat seperti itu. Mbak-mbak PSK itu nangis. Mereka nangis. Begitu rakaat kedua, saya ikut-ikutan nangis. Kan mbak-mbak PSK nangis ingat dosa. Begitu rakaat kedua, saya ngimami ikut-ikutan nangis. Bukan karena ingat dosa. Aku gengsi, lonte nangis masa aku ora. Oh. Tak pikir ini oh. Aku yo gengsi kok. Nggih. Nah, sehingga kemudian apa?
Orang yang sudah terlanjur melakukan perbuatan seperti itu, kita cari batasan minimalnya. Oh, wong iki ngelanggar iki. Pelanggaran mereka di mana? Menabrak larangan Allah. Berzina kan larangan li. Wala taqrabuz zina, janganlah kamu mendekati zina. Nah, mereka sudah kadung nyemplung di tempat seperti itu. Bagaimana saya memperbaiki mereka? Caranya adalah ketika mereka melanggar aturan, bagaimana perintah tetap mereka bisa laksanakan. Makanya orang usah kaget loh, ono bocah yang dianggap nakal jek gelem sholat. Itu caraku. Walaupun saya sering diprotes. Saya dulu Bapak Ibu, waktu saya masih longgar, anak-anak mabuk di mana ada berita, Gus, ada sekumpulan anak mabuk di sini, saya datang. Menjelang subuh mana biasanya? Wis ngene-ngene. Gus Miftah, wong mabuk. Nggih niku. Tak tanya, sudah belum? Nanggung Gus, kurang. Terus tambahi, tak tambahi le, 100 sejuta. Tak tambahi yo. Tapi syaratnya satu. Nanti habis mabuk dengar adzan subuh kamu sholat mau enggak? Mau Gus. Mabuk kelingan sholat kan keren. Karena saya punya prinsip, ini larangan sudah ditabrak. Bagaimana perintahnya juga tidak ditinggalkan. Sehingga walaupun mereka mabuk, maksiat, mereka masih menjaga perintah sholat. Akhirnya begitu adzan subuh, sholatu khairum minan naum. Kamu janjinya apa Mas? Dengar adzan sholat toh? Ya, ayo sholat. Tajak sholat. Ayo wudu, orang kenal wudu le. Wong kadang-kadang yang mastafel ora wudu malah nguyuh e. Ora kok cewek, sangune ilmu tutul. Tutul ke tiang listrik. Nggih. Iki jenenge kuntet imbian putih hasine. Nek gara-gara nguyuh ning isor tiang listrik, ora cewek tutul ke tiang listrik, kesetrum. Lah dadine ngene iki. Nayang matane. Nggih, nayang. Tajak sholat. Allahu Akbar. Disitulah kemudian saya teringat bahwa bagaimana kemudian ketika kita melihat seseorang berbuat dosa dan maksiat di malam hari dan kamu ketemu di siang harinya, jangan pernah katakan dia ahli maksiat. Tetapi jangan pernah katakan dia ahli maksiat karena bisa jadi malam itu dia sudah bertobat sementara mata kita tidak melihat. Nah, persoalannya begini Bu. Saya itu dengan para pendosa bisa toleransi. Lah, bagaimana dengan orang yang berbeda agama umpamane? Aku ya luwih iso toleransi le. Ngoten kuwi. Wong sing maksiat aku toleransi kok, masa yang sesama punya agama enggak punya toleransi walaupun berbeda agama. Akhirnya sholat. Bocah-bocah sing Kristen sumingkir. Aku bilang ngaji ning kafe kae. Kuwi bocah-bocah Kristen, Katolik, Hindu, Buddha melu aku ngaji ngrungokke. Ngrungokke. Saya bilang silakan kalian sembayangan sendiri. Pun kula kali Gus Miftah mawon. Biasa. Disitulah kemudian muncul kontroversi. Artinya apa? Bahwa kita dibutuhkan konsistensi dan istiqomah di dalam berjuang. Termasuk orang kayak saya ketika berbicara toleransi, berbicara kebangsaan, kenapa hari ini saya yang paling konsisten? Karena saya memahami istiqomah kuwi abot. Istiqomah itu berat karena kalau ringan namanya istirahat. Lah krungokne tenanan. Nggih. Semua orang tuh punya masalah. Nggih, letas. Masalah yang ada di Indonesia hari ini adalah orang nabrak aturan gitu. Balik ning aturan ki lho. Oh, balik kok. Kan iki membahasnya aturan. Nggih, leres. Aturan apa yang ditabrak? Aturan soal beragama. Kita masih sering ngurusi agama orang lain. Padahal kita nggak pernah taat dengan agama kita sendiri. Ora tau ning masjid, tapi lah ana wong ning gereja nesu kan goblok. Berangkat ke masjid tidak mau, kalau ada orang berangkat ke gereja terganggu. Lah aku bebas li, kue Islam, ayo ning masjid. Kue gereja, kue Kristen, ayo ning gereja. Kenapa? Karena bagi saya masjid itu fasilitas untuk menjadi orang baik bagi umat Islam. Sementara gereja fasilitas untuk menjadi baik bagi orang Kristen. Kalau orang Kristennya baik, orang Islamnya baik, maka Indonesia baik. Maka orang hidup itu harus saling membaikkan. Caranya bagaimana? Tegakkan aturan. Loh, kita beragama nggak tenanan, sholat ora tahu, Jumatan ora tahu, neng masjid hanya sholat itok. Tapi kadang-kadang apa? Masih suka ngurusi agama orang lain. Milalah awak meneng pondok IDW kayak. Kidule abah ki wong Kristen, wong Katolik, rumahnya pendeta.
Utara pondok kuburan. Seumur hidup saya nggak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Ya kuburan nih. Rukun. Rukun kuburan nih Mas. Kuburan harus tukaran karo sopo. Lah iya. Mas, lah iya juru kunci paling. Sehingga Bapak Ibu yang saya muliakan, maka yang perlu kita lakukan supaya jadi kawula sing apik, ini saja pesan saya, imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi. Orang itu kalau beragamanya baik, pasti toleransinya baik. Betul? Loh, kayak saya itu kan orang yang sering dikafir-kafirkan seperti Bapak Ibu tahu. Saya ceramah di gereja dibilang kafir. Saya bersama teman pendeta dibilang kafir. Kayaknya pas aku ini ceramah di gereja jajal, Miftah kafir. Tak jawab ora apa-apa, sadar meneh. Rampung toh? Rampung. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wis Islam meneh kok aku repot men. Orang kafir 70 tahun membaca la ilaha illallah sekali, itu terbakar kekafirannya. Lah kaya aku ki ben-beno tahlilan nih. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Mila ngopo kok aku seneng nyanyi lagu judulnya Seluku-seluku Bathok. Seluku-seluku bathok, bathoke ela elo. Si Rama menyang Solo, le payung. Maksudnya pelawak rapal, Det? Apal. Ya ayo nyanyi. Aku ora apal. Ya seluku-seluku ulangi meneh kok. Seluku bathok. Lho, iki piye ta? Aku ora apal. Seluku bathok, bathoke ela elo. Si Rama menyang Solo. le payung muda majentit lo bah wong mati Ora obah yen obah ngateni bocah yen urip golek Hop. Duwe kasih mau pikir. Yen obah medeni bocah, yen urip ayo ngibadah. Ngono lho. Ayo ibadah. Coba. Bathoke lae lho. Batnuhu la ilaha illallah. Lah wong kaya awake dhewe iki mendina la ilaha illallah kok dikafir-kafirke kan goblok. Kowe ngerti ra ngopo wong NU ke lak dikir kok ndase digeleng-gelengke. Napa, Pak? Afdalul dzikri kan wong NU delokon kae. Lak dikir ana sing afdalul dzikri falam annahu la illallah. La illallah. Ana sing cuwepet ya ana. Afdalul dzikri falam annahu la illallah. La illallah. Ana. Beda-beda. Oh beda-beda. Ana sing kaya entung dilor ndi kidul. Afdalul dzikri falam la illallah. La illallah. Kaya entung. Sing mau mantep ya ana le. Afdalul dzikri fa'lam an la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sing kemayune pol ya ana. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Beten-beten nggih, Pak. Beda-beda. Lah aku takoni karo kancaku cah Wahabi. Ngopo wong eno gawe tahlil kok ndase dibawa-bake? Ayo saiki dipraktekke. Ana wong gawe kopi, ana cangkire, ada gulanya, ada air panasnya, ada kopinya. Diaduk. Yang satu bikin kopi, ada cangkirnya, ada gulanya, ada kopinya, ada air panasnya, enggak diaduk. Kira-kira rasa kopinya enak yang diaduk apa enggak? Diaduk. Bu, enak yang diaduk apa enggak? Diaduk, masa mau tahlil kok sepaneng. Abdul dzikri falam annahu la ilallah. Ya ora kepenak. Oh iya. Masuk pikiran iki. Masuk ora. Ayo, ibu-ibu ning omah karo bojone, seneng sing diaduk napa sing dimenengke? Ayo. Oh diaduk. Mosok ketemu bojone mau meneng tok. Iya. Api. Iya. Bisa nampa, Pak? Nampa. Bisa nampak ra kowe? Nampa. Ya piye-piye ana sing diaduk kok. Nggih. Ya padha karo ngene. Ana wong ngomong, selawatan dadak nyanyi-nyanyi, dadak nganggo lagu-lagu. Lho. Lah orang nganggo lagu sepaneng le. Nggih, Pak. Kowe lak selawatan karo Cak Percil sampai jam 12 bengi ya betah wong dilagokke kok. Apa ora? Ngoten nggih. Ya dilagokke le. Lah
Coba lagu Joko Tinggi dilagu ke selawat jadi seneng. Nggih. Jajak sewengi utuh kowe selawatan ning lapangan kurung mong. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawasalna lah modar jam 8 mulih tak kandhani. Ya kudu enek lagune ya. Ya kudu ana lagune. Njajal awe selawatan. Lah, dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Betah sampai jam 11. Omongane lah. Kayak wani-wani. Kita mari diinget. Iya. Cangkemmu kok ada diinget gila. Opone arek iki. Iso diinget iki lho. Ayo Hane, iki Mas menegakkan aturan, iki mumpung bulan Nggih. Rajab, masuk Saban, kita selawatan. Nggih. Aku pengen selawat, ditinggal pas sayang-sayangnya tapi tak selawat ki. Kowe kelingan lagune? Lagune Kowe Guyut. lunga pas aku sayang. Nah, kuwi. Nggih. Tapi isine tak gawe selawatan Oh, menawa ngoten. dhewe menegakkan aturan tetap gelem salat. Amin Allahumma Amin. amin. Nadane bro, nadane Ayo. Anu, bro. Bro, ada bro. ditinggal pas sayang-sayangnya lho. Nggih. Lagune tak gawe selawat. Nggih. Iki selawat ngene lho, kowe ben iso selawatan. Nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Bareng-bareng. Allahumma sholli ala Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Kowe lunga nalikane adan kae Asik. malah mapan turu sakarepmu dhewe nuruti hawa nafsumu engkau lupakan Tuhanmu mengejar dunia lupa akhiratmu ho ah ho Allahumma sholli ala Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha. Tanpa sebab kowe lunga ninggal salat, kamangka salat tandha syukur nikmat. Elinga urip ora suwe, ibarat kaya mampir ngombe. Dunia sementara, akhirat selawase. Ho ah, tangan di atas. Allahumma sholli sayyidina Muhammadin tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa sifaiha wa nuril absari. Ayo Le, lagu asli ini Le, iso ora kowe Le?